putro pati laras. Tetes penyu mata sing nales nyiram pipi rasa piteka iso narep ninggal lari tapi kepaksa kita kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda iso beli tahan ngepet fitnalan hasutan tertangkan batin demenan ora sebanding nyiksa ning badan hubungan bisa Yeah, I'm
Para kakung sumawana para putri kang pawantu pakurmatan nuwun sewu nyadhong duka. Kanca-kanca badhe nindakaken salat zuhur, mangke sampunipun nindakaken salat zuhur.